kayak awakmu sing WA-WA aku tapi mek PPP. Heraimu. Maksudmu apa? Mak aku iku seorang gak jeneng ngebancai. Sak karepe dhewe. Fitur WA iku akeh, keyboard-e teko A sampai Z. Mek petok. Maksudmu apa? Terus alasanmu apa saiki ngecat aku P, ha? Tanganmu ki tengah. Kremien. Wedangen. Tae kon. On. Gak jelas. Yes. Sarah. Sarah.